Mawe gandrung. Sing pretet randane sama Gus nganti klena panyendhamu. Sebetake Kiai Walang Kekek Jawa Timuran.
Iya, Satria kok wedi karo Buta. Satria kok kalah karo Buta. Ora perkara kalah sekti Mandraguna Pedro aja maido aku. Adinara dibaido ngopo? Ananging aku ora bentak mambu gandaning Buta, lebus banget Pedro. Ngoten. Dadi ora perkara kalah didaya. Nanging ora kuat gandaning Buta. Iya Pedro, amang kangge senjata kemawon. Dan jenengan tumurun saking pertapan Sela Miring diparingi senjata napa? Diparingi piadel napa? Pedro saka panjenengane Sang Wiku Begawan Usman Aji. Aku pinasrahan nyekel wujuding senjata. Kang winastan Glinting Kalonjana Pedro. Kyai Glinting Kalonjana niku wau impake. Nyerangkat Buta mun tetep mati. Ya Pedro, jupukno Pedro. Jupukno panahku kang manggon wit sisih etan lor kae. Wis tak kaku. Gage Pedro selak ora kuat aku ngadepi kaprawirane Buta kowe mau. Niki nggih iya Pedro bakal ndak jemparing Pedro. Nggih cekel cek terus di lepaske umat kang pratitis ya Pedro ya nggih pun. Hitungi 1 2 tak Pedro nek ngematno sing tenanan Pedro aku bakal jemparing raseksa Pedro. Nggih lah malah tak hitungi gen semangat 1 diangkat 2 dipandeng 3 dilepasake
Petruk kaya ora srek nggonku manah Petruk. Kayak napa nek mboten srek? Kaya padatan wae Petruk. Supaya bisa titis anggonku jemparing. Coba gawe ura-ura Petruk. Kudu nganggo tetembangan. Iya Petruk supaya bisa mat anggonku nglepasake jemparing. Nggih. Ura-ura napa? Nganggo Sri Martana Petruk. Sri Martana. Sri Martana sing lawas napa anyar? Apa ya ana loro Petruk? Sri Martana ya ana loro. Sing kawak Narendra Marta Tama bebisik Sri Palgu Nadi. Niku Sri Martana. Cara lawas iki Sri Martana. Lah Sri Martana sing anyar piye Petruk? Nah tenan lho ya. Ngi Sri Martana. Yem tangan diangkat, jemare diangkat. Keduk kenong, keduk kempul, keduk kenong, keduk kempul, keduk kenong, keduk kempul, keduk kenong, keduk gong. Lah nganggo Sri Martana sing iki wae Petruk. Ketoke nyambung. Keduk kenong, keduk kempul, keduk kenong, keduk kempul, keduk kenong, keduk kempul, duk nong duk kok lah kang lepas tenjak napa panah kok karo gila-gilo mengke gak titis Petruk. Lagu iki apik nang aku isin Petruk. Ada isin iku. Coba raimu ditutupi aku gen ora isin. Piye tak tutupane? Keduk kenong, keduk kempul, keduk kenong, keduk sampun Dra. Urung Petruk. Keduk kenong, keduk kempul, keduk kenong, keduk gong. Kenong keduk kempul, keduk kenong, keduk kempul, keduk kenong, keduk kempul, duk nong duk sampun Dra. Urung Petruk sepisan maneh Petruk. Keduk kenong, keduk kempul, keduk kenong, keduk kempul, keduk kenong, keduk kempul, duk nong duk gong. Lho, kok wis ra ono? Sinawang saka kaduan tanduran ning among tani wus do ambyak Petruk. Nggih lho
kae wis ambyak kadang kala wis merucuti. Lho, kae sing sesah teng nika. Lho, wis ambyak kerep lho. Sing sesah kiwa kae wis bancuk lho. Sekemara-kara. Wah, delok angkas panen iki. Panen iki wong Purwacarita panen raya. Wah. Iki dayang tentrem iki atine. Ya yen kaya mangkon ayo Petruk padha laran ana sak dhuwuring gubuk sawetara ya Petruk. Karo ningali tetanggan kang ijo royo-royo, kang mathuk panen kok menawa ana apa kang gawe kalawan tetanduran kuwi mau ya Petruk. Swami kula nderekake Gus. Katon lir ginjang alis risang mawe gandrung.